ning sandengku ngene rasane yen kangen kowe tresnaku ya mung kowe tak kowe nganti selawase aku ra bakal iso lali esem lan kuyumu. Persembahan dari Mahabala Campur Sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap, makasih. Dagelan kodang Cak Jok Litik Jok Luduk. Kocok-kocok pemuda. Seduluran Selawase. Yo, matur nuwun. I love you Cak Jok Litik. Matur Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jangan mengkitnan. Esemu lan kuyumu bisa gawe senenge hatiku suwe ra ketemu nang ngendi paramu apa kowe isih eling aku siap sedaya janjimu siap sedaya lan tresnamu bisa gawe senenge hatiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku siap. Mudah-mudahan malam hari ini semuanya sehat walafiat, tolong Mbak. Ya, ini. Ya. Mas Jomroduk, diaturke masyarakat wonten ning sini sedanipun. Oh. Kanca-kanca campur sarinya Indonesia spesial untuk warga masyarakat sini sedanipun. Mahabala. Yo, sajep sih. Oh, Mas Jo. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe ning sandengku. Ning rasane yen kangen kowe tresnaku ya mung kowe tak kowe nganti selawase aku ra bakal bisa lali wargane wong sine sing apa tangan hey ayo kanca-kanca campur sari apa Dek Bayu ayo maaf banget ini kabeh spesial untuk keluarga besar panitia. Terima kasih Bapak Seni Polri matur nuwun dan juga sedaya para nelayan. Terima kasih. Oh, yang bisa nyanyi bareng-bareng biar happy malam hari ini bahagia. Kaya ngene rasane wong nandang kangen rino wengi atiku rasane bakal tansah kelingan kepengin nyawang sedela wae wis omong tenang jika janji suwe nganti sprene suwene aku ngerti nangis sebatinku rada suraya bareng telas kepesen netek elo cendol dawet cendol dawet cendol dawet cendol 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 cendol
pasti enggak balik ane kepiye maneh mergo kalaku cahayu nek entelok tegakan Raja